Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinaringan saged sareng-sareng rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi sedaya menika dipun tetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah lan mugi-mugi anggen kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasana fi ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi baris film. Sedasa saking ngandhap. Nggih. Sedasa saking ngandhap. Wa fihi aidon khosiyatu ibadah ijabati doa. Untuk baleni malih matuliban niku mawon nggih. Berarti baris kaping 12 saking ngandhap. Matuliba laka sayun misrul ittirar wala asra'a bil mawahibi ilaika mislu dhullati wal iftiqar. Matuliba ora di perintah, ora dijaluk laka kedue sira
apa sing ora dijaluk sayun wiji-wiji mislul ittirori kang madani kepepet. Jadi pancen sing disupreh sing menungso niku kon kepepet. Mboten aja ngaku karepe dhewe gak oleh bebas. Turu nglengger ya dipepet kon tani salat subuh. Iku menungso. Ini kan pengen apa kalih Gusti Allah ora dituruti ben kepepet. Durung pancen kawula kok nggih. Boleh gak dingonokne lak gak sida dadi kawula. Niku. Wala asra'ala norano kang luwih cepet bil mawahidi kelawan tekane peparing ilai kamaring sira. Misla zulati kang madani kaasoran wal iftiqari lan butuh. Ora ana bantuan sing cepet ing Allah niku sing ngungkuli nek pun apa nek ngungkuli kepepet. Jadi lek pun kepepet tenan bantuan cepet. Kok ora cepet berarti urung kepepet. Urung butuh. Jadi peparingi Allah niku mesti gelis diparingno ning gone wong sing butuh lan ning gone sing wis ina banget gak enek sing nulungi. Selama isih urung krasa ina, urung duwe posisi ina sing tenan. Selama menungso niku tesih duwe rasa obah ikhtiar mlayu-mlayu rono rene Gusti Allah dereng maringi. Dereng maringi. Mergi sing kathah kula jenengan nggih hapus-hapus. Jadi sing hapus-hapus niku barang urung butuh diomongno butuh. Niku sing kathah ngoten. Upama ya butuh tenan niku dereng. Dereng maksudnya butuhe kan ijek sesuk lho. Jenengan sarapan kan tesih sesuk isuk. Kenapa kok dalu niki wis ngrasa butuh sarapan? Pengrasa jenengan niku mboten jujur jenengan. Lah krana niku nggih dereng diparingi. Butuhe sarapan sesuk ya tekane sarapan sesuk. Saiki iki ya butuhe bantal ya enek bantal. Butuhe nggon turu enek nggon turu. Tapi dereng diparingi sarapan. Jane lek gelem glundung ngoten nggih tepat. Tepat maksudnya niku mboten. Niki dalam hal nganu lho, dalam hal tata krama posisine wong. Posisine wong ibadah maksudnya posisine wong lungguh dadi kawula. Beda kalih tata krama posisine wong sing oleh amanat. Ngoten nggih. Lah nek empun teko, lah niku baru dadi amanat. Nek dereng teko nggih dereng. Mboten. Nek dereng teko dereng. Jadi nek jenengan ketekan tamu, mboten niku amanat kan ngramut. Ya amanat kan ngramut, mulane nggih kudu disuguhi, kudu dicek nenggon sing paling penak menurut ukurane sampean sing iso. Ning aja mengada-ada. Mboten aja mengada-ada. Pokoke sing penting wong niku kudu ngrasa ngisor dhewe, kudu ngrasa butuh teng Gusti Allah, kudu ngrasa kepepet terus. Lah, rasa ngoten niku lah sakjane sing dibutuhne kangge nglungguhne, kangge ngrapetne suasana kerohanian kula panjenengan tenggene kursi kehambaan. Kursi kehambaan. Selama jenengan dereng ngeten kepepet ora butuh, nek wong ora butuh berarti cukup. Nah, cukup niku berarti kaya Gusti Allah. Nanti nomor sing al-kafi, al-ghani, al-mughni niku namung Gusti Allah. Oke. Mulane jur jenengan diperintahkan donga. Niku diperintahkan kepepet. Jadi ora kok terus donga sampean pacaki kanggo nuruti karep sampean niku lah ora wong kepepet. Niku jenenge sampean juragan Gusti Allah kon nuruti karep sampean. Benten mengke posisine benten. Jadi donga niku kudu ditampa sebagai perintah. Jangan dianggap doa itu sebagai alat untuk nuruti karepe wong sing donga. Jadi omong ngene sak-sak lha nek ngono gak perlu donga lho. Sing padha gak justru perlu wong diperintah kok gak perlu. Donga niku perlu dilakoni mergo diperintah. Tapi sementara niki kula jenengan nganggep donga iku penting mergo lek gelem donga oleh karepe lho.
Nah niku terus seje kendaraan sing jenenge donga niki malah mboten dienggo numpak tumpakan kehambaan tapi dienggo numpak tumpakane wong sing duwe karep. Nah, ngriku niku perlu dipilah-pilah. Dan nah, sing marai sejak awal sak dereng ndonga pun enten filosofi awal sing dereng pas terhadap posisi kehambaan kala wau. Sak dereng ndonga niku marai enek unen-unen jenenge wong urip ya kudu nyukupi kebutuhane urip. Lah krana ora enek ya njaluk. Ngoten ora kok jenenge wong urip ya wis dijamin karo Gusti Allah. Gitu. Ora njaluk ritek wis dijamin. Terus sampeyan lek nyimpulno, lah nek ngono ya ora usah njaluk lho ngoten. Niki kesimpulane sampean malah ngoten mergo napa urung-urung sampeyan nganggep sing jenenge donga niku alat kanggo nuruti kebutuhan. Sehingga nalika wis enek unen-unen, kebutuhanmu wis dicukupi. Akhirnya terus sampean muni, lek ngono ora usah njaluk. Lho nggih ta? Nah, padahal filosofi ini mboten kebutuhan wis dicukupi. Tegese lek kowe urung butuh ora dicukupi. Tegese wis dicukupi. Dene kowe krasa urung butuh, krasa butuh kok ora cukup, lha iku perlu dikoreksi. Nyapa kok ora cukup? Lho ngoten lho nggih. Sing marai ora cukup iki mergo barange iki sing ora cukup, apa pancen leh mung gawe langkrangan gegeden. Lho, ngoten lho nggih. Mesine niki sak gelas kudune kebek. Lah kok iki wis sak gelas kok ora kebek ya apa pancen gelasmu gegeden iki. Nah niku. Nah niku sing perlu diukur kan niku lah. Monggo sing jenenge ukurane hamba. Niku mesti ukuran kepepet niku wae. Selama kendil sampeyan niku tesih enten isine, dereng mungkin sampean aja mususi malih. Gitu Bu. Tapi lek kendile wis resik gak ana apa-apane engko mesti mususi neh. Sakjane teorine ngoten teori. Mulane lek sampean kendile kebek dan diresiki. Sae kebek dan diweweno wong sampe entek. Nah, mungkin sae nek sing iseni neh. Wah, iki teori apa neh? Yo teori kepepet kok teori apa neh. Niki wong sing pengen latihan ngepepetno ati terhadap Allah Subhanahu wa taala. Senajan to sampean mengke diparingi sembarang kalir, ibaratnya mungkin diparingi fasilitas di bidang lain sing luwih cukup, ning di bidang lain sampean mesti kepepet. Mula akhirnya donga niku diperintah. Bukan kok diperintah untuk menghasilkan sing dijaluk, tapi diperintah untuk mengekspresikan penampilan panjenengan sebagai kawula sing kepepet. Ngoten. Nek sampean pun nglakoni sing dhisik, keterangan sing pun kliwat bilih, sembarang kalir sing teko sing ketoke positif, gak melok duwe. Kayak sinten? Insyaallah. Nek kaya Gusti Allah berarti sampean gak duwe ta. Lah nek gak duwe niku jenenge fakir. Lah nalika fakir niku lah sampean mungkin nampa zakat. Nek sugih ya ora dikei zakat. Lha lan ngoten. Inna masadaqatu lil fuqara. Sedekah zakat iku kanggo sing fakir-fakir. Dene ora fakir kok njaluk zakat iki ora dikeki. Iku. Jadi ora ana sing iso mempercepat peparing sing ngungkuli wong ina tur kepethur butuh. Nek ina wis butuh tenan iku mengke mesti peparinge teko. Peparinge teko. Ittirarul abdi utawi kepepete, kepeksane kawula. Kepeksane kawula wa ya ittirar iku akhassu awsafi ubudiyatihi, luwih istimewane, luwih khususe pira-pira sifat kehambaane abad. Tegese sifat kehambaan yang paling inti, yang paling khusus, yang paling penting, yang harus ditonjolkan bagi seorang hamba adalah suasana selalu kepepet. Niku jenenge pangkat kawula sing tenan niku lek kepepet niku.
Mula walidalika lan krana mengkono-mengkono akhas ausafil ubudiyah lam yutlab ora disuwun minal abdi saking kawula tegese ora diperintah minal abdi saking kawula apa sing ora diperintah sayun suci-wiji ajalu kang luwih agung luwih penting minhu ngungkuli ittira sampeyan tingali sedaya perintah niku mesti ujung-ujungnya ittira ya apik-apik seneng bondo kon zakat terus jadi gruwel kan entek perkara enten konflik enten macam-macam lha niki sampeyan mesti butuh ittira kepepet niku jelas kala dawuh sapa Abu Muhammad Abdullah bin Munazil Syekh Abu Muhammad Abdullah bin Munazil radhiyallahu anhu al-ubudiyatu ta maknane kehambaan maknane posisi kawula iku arju balik iku lisain ing dalem sekabehane siji-siji penak gak penak susah gak susah taat gak taat dalam segala sesuatu kudu balik ilallahi maring Gusti Allah sampai balik itu sampai sebatas mana ala habil ittirar ing atase batas-batase kepepet sampai bener-bener kepepet gak iso apa-apa blas niku baru bentuke wong balik di samping niku wa fihi lan niku ing dalem wa fihi lan niku ing dalem ittirar maneh khosiyatu ijabati doa utawi keistimewaane kinabule donga disembadane donga kala dawuh sapa Allah azza wa jalla amma yujibul muttarra idza da'au amman yujibu ana ta luweh apik sapa man pangeran yujibu kang bisa nyembadani sapa wong nyembadani al muttarra ing wong kang kepepet idza da'a tekalane gelem donga sapa muttar hu ing man yaiku Allah ujuk-ujuk kok muni ngoten niku asal usule kuwi ayat ini iki saderenge niki enten ayat silem bandingno jenengan niku dikengken bandingno sakjane sapa sih sing luwih apik kuwi pangeran sing iso gawe apa pangeran sing mbok gawe golek wong kafir kan nyembah brahala niku lak gaweane wong jane apik endi sih pangeran sing tukang gawe karo pangeran sing mbok gawe kok sing pangeran kuwasa sing iso gawe ora mbok sembah kok malah kowe nyembah pangeran sing digawe ngoten lho qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihil ladzina astafa segala puji bagi Allah dan penghormatan keselamatan itu hanya akan diberikan kepada hamba-hambanya yang dipilih untuk selamat dan Allahu khairun amma yusyrikun ana ta Gusti Allah niku luwih apik utawa pangeran sing mbok sekuta niki sing apik Gusti Allah kuwi luwih apik apa pangeran liyane Allah sing mbok sembah sing luwih apik utawa duduk pangeran tapi mbok posisikan kaya pangeran napa akalmu jane kepinterane pangeran ngatur uripmu karo rancangane akalmu ngatur uripmu ki apik endi lho ngoten lho yusrikun niku asraka yusriku maknane mengikut campurkan asraka yusriku niku melok-melok sirkah niku lho sirkah niku lak persekutuan dadi iki pabrik perusahaan kayak wong akeh iki sing melok duwe pirang-pirang lah uripmu kuwi sing arep ngatur sing melok duwe uripmu sapa oh aku melok duwe wong nyatane sing urip aku lek ngono berarti ana sakliyane Allah sing mbok elokno dadi pangeran lho ngoten lah saiki jajal apik endi to Gusti Allah kuwi luwih apik kah utawa sesuatu saliyane Allah sing mbok anggap iso jejeri Allah iku apa pantes luwih apik coba bandingkan lagi niki terus ayat niki sing disebutnya ayat
Surat An-Naml ayat 3 kali. Lah sing badhe kita waos iki surat An-Naml ayat 59. Kita mulai ayat 59. Iku wau sakniki mlebet ayat 3. Amman khalaqas samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa ambatna bihi hada'iqa dzata bahjah maka nalakum antum bitu sajaraha a ilahum Allah bal hum qaumun ya'dilun. Ana ta pangeran Allah sing tukang gawe langit bumi lan sing wis nurunna banyu saka langit. Banjur krana banyu saka langit memang medhun ning bumi. Banjur fa'ambatna bihi hada'iqa. Banjur tak tukulno nganggo banyu mang pira-pira perkebunan sing macem-macem. Zata bahjatin kang anduweni keindahan lan keagungan. Sajake wong niku lek sawahe lemu-lemu, tandurane lemu-lemu kan ketoke metete ta nggih. Lho padahal niku sing ngelemokne ngoten niku sinten? Ya Gusti Allah ora usah dijawab. Wis genah. Maka nalakum andum itu saja roha. Nek mbok teliti tenan apa tau ta? Kowe nunggoni katesmu terus mbok tunggoni bodot gal titi tahu kowe. Lha niki nyata to, empiris jelas. Realistis maka nalakum ora ana iku lakum tetep kedue sira kabeh apa antum bitu arep ento nukul sira kabeh sajarah ing wit-wite kebonmu. Kowe ning kebonmu enek wit apa? Klopo, melinjo, rambutan, manggis, duren. Ya sing tau mbok tukul lho sing iki. Kowe ora ngesepno ta. Bareng ngesepno mbok tinggal. Lha terus sing ngajak. Ngadot asale sak kilan dadi 2 kilan. Nggih ta? Mosok sing ngadot sampean. Lah sampean mboten ngadot. Lah sing ngadot sapa? Ya sing tukang ngadot. Kan ya sing iso ngadot. Lagi ngaten. Ya so, lek kok dipepet ngene ditakoki, "Ailahun ma Allah." Tau kok enek pangeran sing bareng karo Gusti Allah. Kok sampai kowe menanding-nandingkan Allah dengan yang lain? Jajal kan? Pikiranmu lah mengamati kok. Kowe jadi insinyur pertanian paling-paling mengamati perlakuan tanaman. Kalau tanaman jenis ini caranya gini, untuk bisa tumbuh caranya gini. Itu pun berdasarkan apa yang sudah dilakukan Allah bertahun-tahun yang lalu sebelumnya. Lha tak? Ngono wis ngaku iso menambah produktivitas. Sing nambah iki lho sapa? Jajal sing apik iki Gusti Allah apa pikiranmu? Lho sajake kowe dikongkon ngeluk, pikiranmu lho tinggalan manut Gusti Allah ngono kok angel ora karuan. Sanes niku. Bal hum qaumun yaqilun. Balik hum utahe wong sing musyrik iku kaumun kelompok kaum yaqiluna kang padha ngalih ukara, ngalih pikiran. Ngalih perhatian. Mesine kan sing disembah Gusti Allah to. Lah kok terus malih sing dinut dudu Gusti Allah niku lak ngalih. Lho biyen ketok apa saiki ora apa kok malih rono. Lho bojomu ki sapa? Ya aku. Lah kok kowe ngladeni kono. Lah kan iki mboten tepak to niku. Pangeranmu ki sapa? Allah. Lah kok kowe manut liyane Allah? Kok manut pikiranmu dhewe, manut angen-angenmu dhewe. Dikongkon kepeksa kok emoh. Mboten. Iku udat-udate Gusti Allah sing nomor kalih. Sing nomor 3 ayat 3 Amman ja'alal ardo qararon wa ja'ala khilalaha anharon wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza a ilahum ma'allah bal aktsaruhum la ya'lamun. Ya salah apik ndi pangeran sing iso duwe keterampilan hebat kok terus mbok bandingno karo angen-angenmu, mbok bandingno karo perkiraanmu. Jur kuwi dikongkon tunduk ning gone pangeranmu. Ana toh luwih apik sapa man pangeran
Ja'ala kang wis dadekno sapa pangeran al ardo ing bumi didadekno kororon ing nggon tetep. Bumi iki lho. Dinggo nggon tetep untuk tempat bermukim kok penake ra karuan. Sing sisih kene didhuwurno, dilapisi porselen, terus dikei amben, ditumpangi kok ya ora ambles. Lho tapi sing sisih kono dikedhuk jeru, dikon adoni uyuhmu ambek ngengekmu kok ya ora protes. Nggih lho. Lha upama terus lemah padha lemahmu lho padahal. Sing sita kok mbok uduk-udukno mbok taman, sing sita mbok kedhuk mbok ngurusi ngengekmu karo uyuhmu. Lha upama iku protes kok didemo ngono terus piye? Lho, iki kan nyatanya kolor anteng ta. Buminya anteng ya. Dijak-ijak bendina, diuyui bendina, dingenge bendina anteng bumi iki. Lha upama bumi niku terus mutere niku mboten stabil terus kala-kala lindu ngono samane bingung kabeh. Ya anteng. Dewa semono bumi niku kalih Allah taala mboten digawe rata mulus mboten, tapi dijadekno wa ja'ala khilalaha anhara. Di celah-celah di sela-sela bumi itu banyak sungai-sungai untuk patusan, untuk macam-macam. Mulai kok di Gunung Kelut, Gunung Malang mereka seret dadi brantas mubung tok Surabaya. Mulai kok Gunung Wonogiri mereka seret dadi Bengawan Solo teko Surabaya. Lah itu rezeki berapa yang sudah dialiri oleh air anhar niku. Dereng malih keindahannya. Durung malih fungsi kuwatengene ekosistemnya, habitat-habitat yang muncul di situ. Di sing gawe keterampilan ngono kuwi sapa? Ya pangeran lah iya, pangeran sing wis iso ngono kuwi lho. Kok kowe panggal ora manut iki sakjane terus arep golek pangeran sing piye neh. Ngoten. Wa ja'ala laha rawasiya. Ora mung dikai kali tok sing nukang banjiri, tapi sekaligus dikai gunung sing seneng mbok jake. Lek kali mbok nglangi, lek gunung mbok unggahi, segara mbok arungi. Itu semua banyak hikmah, banyak rezeki, banyak penghasilan, banyak keindahan yang bisa kamu lihat. Saestu niku. Wa nek sing lautan dak niki wa ja'ala bainal bahraini hajiza. Wa ja'ala lan dadakan sapa Allah bainal bahraini antarane segara loro nggawe hajizan ing bates. Jadi segara niku banyune mboten terus campur ngolah kalih kaya sawah ngoten mboten. Segara sing bagian kidul karo segara bagian lor niku nggih pancet enten batese. Rambut ngantos sampeyan takokno wong Bali ngriko. Selat Banyuwangi, Selat Bali ngriko. Iki segara sing banyu segara kidul karo banyu segara Laut Jawa kelor mboten kumpul ngoten enten batese. Mboten campur. Lan nggih Laut Merah barang niku. Terus teng Tuban niku enten lore etane Tuban kalor sithik niki. Enten laut iku mbuh 3 kilo dika pinten persegi ngoten. Teng mriku niku banyune tawar. Jadi nelayan-nelayan lek ngelak golek banyu sing tawar, mara teng mriku karo nyidu. Itu teng tengah laut. Duduk sumber. Jadi banyu laut lerap semonten ambane niki enten sing kira-kira 3 kilo persegi. Niku lek diciduk banyune tawar mboten asin. Niku sing ngekeki bates apa? Ngoten. Niku ya Allah, Gusti Allah segala ya, Gusti Allah pintere ngono, mosok terus ngatur awakmu ora iso. Heh? Dene ngekeki kebutuhane laut iso obah terus. Niku diesel sing bingung ngobahno gelombang wis ora nganggo diesel, entek bensin pira, entek solar pira. Ngoten lho nggih. Mosok Gusti Allah ngurusi segara sakmono ambane iwake urip kabeh. Ngurusi gunung wit-witane sakmono akeh tukul kabeh. Mosok ta lek terima ngurusi isine wetengmu mek roti pirang iris gak iso. Ya, belajar yakin itu kudu diundat-undat ngoten. Cuma pancen sayang menyen bal aksaruhum layak lamun. Sayang bal aksaruhum balik utawi akeh-akeh menungso iku layak lamun ora padha ngerti. Saderenge niki enten diurung diwaca ilahun ma'allah. Lek wis kaya ngono apa ya enek. Pangeran sing iso jejeri Gusti Allah ngono apa ya enek. Apa sing arep dibanggakne apa? Ora enek.
Cuma sayang kebanyakan orang itu tidak sadar itu, tidak ngerti. Ngaku ngerti ning ora ngerti. Terus ditangkletaken malih. Amma yujibul muttar. Ana ta pangeran yujibu kang nyembadani sapa pangeran al muttar ing wong kang kepepet. Idza da'at kalane ndonga sapa muttar hu ing man. Wong lek wis kepepet ndonga mesti disembadani. Lho wong sing kepepet-kepepet panggah diladeni ku sapa ta sing bisa mikir? Mikirna wong kepepet-kepepet terus ditulungi niku lho. Sing paling gelis mikirna niku, paling gelis nyembadani karepe wong kepepet niku sinten? Nggih pangkat Gusti Allah, liyane urung roh ndeke roh dhewe. Nggih ta? Tanggane adoh, bapake adoh, dhuwitmu isih ning bank urung mbok cukuk, tapi Gusti Allah wis nekani dhisik, kowe diparingi iso ambekan. Nggih lho. Jenengan diparingi tangan sikil iso ketawe-ketawe ku bantuane sinten? Dadi wis genang ngono kok. Wa yaksifulan wis bengganaken wis buka sapa Allah asua ing kerepotan ing elek ing bilai. Sinten sing menghindarkan bilai? Sama napa iso ngopahi wong kon nunggoni ben ora dirubung semut? Lha upama sampean pas ngantuk keturun nyun sewu ibu-ibu sing teng warung-warung niku. Jaga warung niku sok-sok nunggoni warung kalah-kalah ngantuk ngoten. Ki astane niku bagi ngudeg wedang kan campur semut, apa campur gula niku bisane gak diparani semut. Pas turu ngoten ngenteni ing tuku ora teka-teka wong jam 11 bengi jam 12 bengi. Kok ya ora dirubung semut. Lha niku sing yaksifu su'a. Sing saged menjaga sampeyan mboten ketekan bilai nalika turu niku. Lha sampean duwe warung jumbar blak-blakan ora enek pagere sampean tinggal turu kok ya ora diserbu wong. Kok mara-mara wong ya mara-mara sungkan padahal genah lek sampean turu lho. Ngono kok ya ora kok terus ujug-ujug dijukuki apa sing alih. Kok ya mesti bengok-bengok, "Bu, tumbas kopi. Bu, tumbas apa lho?" Nggih ta? Bukti malih tapi sampean lho, wong sing kelakuane jahat, berbuat kriminal, matene wong wis begitu rapetnya oleh nutupi. Kok panggah konangan lho. Delala Allah kok mesti ngekeki sinyal-sinyal tondo-tondo sing kena dingge goleki. Iki nek sampean mbut ngancur sampean tangklet tempat polisi, Kapolres pundi niku takok cara-carane kok moro-moro iso nemu ngoten niku. Niku kekuasaane Gusti Allah sing klebu teng yaksi kusyuan niku. Ya itu niku. Tapi mungkin lek sing mateni Gusti Allah dhewe, golek sebabe kok angele ra karuan ya. Lagi ta nggih. Wis niku walah niku kaya napa pesawat sing anu bledos teng dhuwur, terus lek goleki piye? Ini jadi misteri, artinya selalu menjadi tanda tanya. Tapi kalau Allah sendiri yang ngurusi, selesai semua. Nah hebatnya malih, wa yaj'alukum khulafa'al ardi. Kamu semua itu oleh Allah Ta'ala diberi wewenang untuk mengurus wilayah bumi ini. Ya nek sing wilayah bumi ini banon rak 100, nek sing banon 200. Nek sing carane ngurusi bumi nganggo sewan, nek sing nganggo tuku. Tapi semua ini diberi wewenang untuk mengurus bumi. Dan itu menjadi istilahnya hak asasi. Gitu ya? Hak asasi enggak bisa itu ditolak. Niku iso kabeh sepakat lho sak donya lek ngono kuwi hak milik lho ngono niku yo kok yo ora nek sing brojol wis gak itu kanggo kabeh ae ngono ruwet nggih. Akhire nggih repot maneh lek mboten nurut aturane Allah. Allah Ta'ala sing pun maringi kewenangan-kewenangan kaya ngoten. Termasuk senajan kepepet tetep ditulungi Allah. Senajan bilai tetep enten jalan keluar. Lara disediani obat. Nggih ta? Lho pangeran sing iso ngatur aturan kaya ngono kuwi lho apa ya enek ilahun ma Allah. Ana ta pangeran sing bareng karo Allah? Qalilam ma tadzakkaru.
Kok ya sithik banget kowe kabeh gelem eling. Kok lilama iku kok kebacut banget kok sithik men. Mane niku malit taukid. Kok lilama tadzakarun. Setitik banget tadzakarun gelem eling sira kabeh. Lagi mboten kelingan ta? Ya untung melok ngaji malah diwacana ayat kelingan. Lho sing tukang ngaji dhewe ya lali ya padha ae. Saestu niku. Aman yujibul mutar ila ta. Dadi ningali dawuh iki berarti wong niku lek mutar kepepet butuh mesti dijabai Allah. Lah ora dijabai berarti urung kepepet. Rumusnya kudu diwalik ngoten. Lah terus sing dimaksud mutar niku terus pundi? Kok enek teori kepepet jur wong ngibadah kudu masuk ke wilayah kepepet, kepeksa niku maksude terus pundi? Wal ittiraru utawi sing dimaksud ittirar. Al matlubu kang disuprih minhu saking kawula. Niku napa iku alayat awahama. Arep yen to ora ngento-ngento, nyekro-nyekro. Ngento-ngento, nyekro-nyekro menyimpulkan perasaannya sendiri. Sapa al-abdu kawula ora nyono, ora ngento-ngento, ora nyekro-nyekro min nafsi saking awak dhewe ne kawula, ora nyono sayaning suwiji-wiji minal hauli saking daya menghindar bahaya wal kuwati lan kekuatan melakukan kepositifan. Sedek diumumne lek kiai kuna minal hauli saking daya sumingkir saka maksiat wal kuwati lan kekuatan nandani ibadah. Mboten namung niku termasuk menghindarkan diri dari bahaya dan melakukan suatu kegiatan positif yang menumbuhkan manfaat. Itu jangan sekali-kali kamu akui. Aja kuwi penyono iki aku sing iso ngene, aja pisan-pisan ngono. Nek kowe muni ngono, berarti kowe wis ora sida ittirar. Nek ora sida ittirar malah lek perlu Gusti Allah sing maksa, sing mbok paksa kowe sing maksa. Yo ngoten, malih dadi wong qadariyah. Malih dadi nika sing ayat sing pun diwaca pirang-pirang taun. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim niku. Kaya-kaya anggere menungso niku wis berjuang untuk merubah nasib baiknya, nasib jeleknya menjadi nasib baik, maka Allah pasti akan memberikan nasib baik. Oh, itu jenenge kowe maksa Gusti Allah. Maksa Gusti Allah aja ngono. Tapi piye? Apapun yang datang, kamu mampu menghindarkan diri dari bahaya, kamu mampu meraih manfaat, itu sama sekali bukan kemampuanmu. Sama sekali itu bukan kemampuanmu, tapi kamu benar-benar dipepet Gusti Allah, dipeksa nampa kemampuan kuwi ngoten. Dipeksa dikei kemampuan ngoten niku. Soale sampean menyatane ora iso menghindar kok. Nalika sampean dicokot nyamuk niku ga iso sampean ngempet iku gak kuat. Berarti sampean dipeksa lho. Nek karep sampean mesti sampean kuwi iso ngempet. Wis ben dicokot ben ora ngono tapi mesti otomatis tangan iki mesti anggere geger cokot nyamuk itu sobah ngono itu. Plek ngono niku wis yo jenenge kepeksa. Nek mboten ngandel jenengan nek ngedusi putrane sampean sing isih cilik. Kalau sampean jajal jebrung jeding. Semua jeding bani rada akeh. Wis otomatis tangane jebablangan pengen selamat. Iki jenenge ittirar, kepeksa. Sapa sing maringi kekuatan, daya, kreativitas untuk menghindarkan bahaya? Sing maringi daya niku sinten? Menungane dhewe? Mboten, kita tetep Allah. Lah sampean ngudari ngeculon niku ya ora iso. Nggih ta? Sampeyan pengen lepas nek aku mau ketekan kemampuan ora iso. Tetep sampean dipeksa kon nggunakne kuwi. Lah
Krana sampean dipeksa kon gunakno, ya aja rumangsa lek kuwi keke sampean. Ngoten lho, Mak. Paham nggih? Ora kok terus lha mosok wong kok kepepet bareng kon pasrah lho. Justru maknane wong pasrah kuwi gunakne apa sing diparingna Allah. Krana pancen dipeksa kon gunakne kok. Nggih. Sampeyan diparingi pikiran selalu bertanya-tanya. Gunakno akalmu nggih takon-takon. Pancen sampeyan dipeksa kon takon-takon. Nek sampeyan mau mikir, lah jenenge sampeyan nolak paksanane Gusti Allah. Oh, jadi pahamane kudu ngoten ora kok terus krungu cerita uridu an la urid. Aku kepengin sing kira-kira gak pengen terus ora mikir blas boten. Justru ketika menjalankan apa yang datang berupa perintah dari Allah, itu sama sekali saya tidak punya kemampuan. Kalau toh jalan, sama sekali itu bukan saya, tapi itu paksaan dari Allah untuk menjalankannya. Termasuk aku nek diparingi sawah, dipeksa Gusti Allah dikongkon ngeramut. Nyatane panjenengan ora betah tenan kok. Duwe sawah enek banyune kok ora disebari gabah ora betah ora iso. Nggih. Krana ora betah mulane sampai utang-utang barang ditekati niku lak mergo dipeksa Gusti Allah. Nah, niku jenenge la haula wala quwata illa billah. Sing penting ora kok soal terus sampean los ora tetep niku perintah Allah kudu dilakoni. Nalika nglakoni perintah syarat rukune lakon perintah kudu diterpi. Nek sampean pancen wis diserai sawah maknane sampean kon garap sawah sing bener niku kudu dilakoni syarat rukune. Aja pisan-pisan sawah wong sing digarap. Enten ikhtisas sing ditetepne Allah. Iki garapanmu, iki garapane si A, iki garapane si B. Batese iki berdasarkan kesepakatan sing ana. Lah niku ya kudu ditetepi. Niku sedaya jenenge keterpaksaan semua. Kalau rasa keterpaksaan itu terus muncul, maka semua yang datang menjadi pilihan Allah, sampean tidak ikut-ikut nunut milih. Jur kepentingan sampean selipno teng riku, akhire sing sakjane niku murni kangge Allah, terus nek sing sampean dibel sithik dadi kekku. Oh, ngoten. Sampeyan iso salat subuh ya diperintah lah iya, wis diperintah. Apa mek diperintah tok modele enggak? Senajan diperintah lek kuping atimu gak krungu ya ora budal. Bangsa mek krungu yakin nek iki perintah kok wis moro-moro gelem budal kan berarti dipaksa Gusti Allah. Iya, dipaksa Gusti Allah. Nah, karena niku nalika sampean wis bar salat, ya coba terus menepuk dadane lho. Mukmin sejati ya ini. Ya aja ngono. Jadi sing dimaksud itiror teng riku, nggih niku jangan menduga untuk dirimu bahwa kamu mampu melakukan sesuatu. Kalau toh ada kemampuan-kemampuan yang selama ini kelihatannya menemplek kepada kamu, itu pun sebenarnya kamu dipaksa ditemplei kemampuan. Dipaksa ditemplei kemampuan, termasuk kamu hidup itu dipaksa hidup. Kamu hidup dipaksa hidup. Walayaro lan ora ningali sapa si kawula, ora ningali nafsi kedue awak dhewe ne kawula, ora ningali sababan ing sabab siji menat asbabi saking pira-pira sebab yak tamidu kang bertumpu, yak tamidu kang bergantung sapa si kawula alaihi ing atase sabab awyastanidu utawa bersandar sapa kawula ilahi maring sabab mau. Begitu juga jangan melihat ada sesuatu selain Allah yang kamu anggap sebagai tumpuan yang menjadi penyebabnya kamu mendapatkan sesuatu atau kamu menerima madorot sesuatu. Jangan. Ketika kamu memandang untuk dirimu suatu sabab
yang sabab itu kamu gunakan untuk gondelan atau gunakan untuk sandaran, maka namanya kamu sudah menandingkan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Wis pokoke nek gak ana duit ora iso aku urip. Jadi itu jenenge sababun minal asbab, sampean anggap menjadi tumpuan hidup sampean. Jangan begitu. Lah piye? Ya pokoke aku teko urip iki sing nguripi Allah, mesti dicukupi Allah. Dene soal sabab lan ora ana sabab, niku engko sing ngatur tekane ya Gusti Allah. Harus diyakini itu dan setiap saat harus dibulawentah, diunggahno, didukno. Soalnya setiap saat niku iblis niku mesti melak-melak muni ya. Ya ngono ning aja ngono, ya bangga ngono jare iblis. Ya mosok kok terus kabeh-kabeh kaya Gusti Allah, kowe manapa? Nyatane lek ora cekar-cekar ya ora mangan kok. Ya aja ngono, ya cekar iku penting. Ya salat iku sak ikhlase ngono ae, sedekah sak ikhlase ngono ae. Sing penting iku piye manganmu. Ya panggah ngono ae niku mengke. Mergo sababan minal asbab niku lek mboten di tepisne fungsine. Tegese ora kok diilangi sababnya mboten lagi. Mendudukkan sabab sebagai ciptaan Allah dengan mendudukkan sabab sebagai gondelan hidup sampean itu lain. Ngoten lho. Duit teko iki sing nekakno Allah. Lan duit iso berfungsi untuk nyukupi uripku. Kuwi sakjane duwite dhewe iku ora rumangsa lan duwite iki sakjane sing ndelehi fungsi Gusti Allah. Mergo untuk menfungsikan duit kudu enek gandengane. Apa wong dodol? Lek sampean duwe duit terus wong dodol karo Gusti Allah dibumpet ora nek wong dodol sampean duwe apa? Niku wau nuwun sewu. Kula wau berangkate king Jombang liwat Kediri. Niku bis macam-macam deret-deret antri salat niku enten sekawan kilo. Badan kula lha ya padahal bisi iku wayahe setoran mesti nggawa duit. Darat iku solare kok ora iso. Padahal duitnya ana kok solare gak iso mlebu. Berarti untuk menfungsikan duit itu ternyata kudu enek kesiapan barang sing didol. Nyatane karo Allah diumpet srit. Jane ora sampai diilangi ming sedek ditelatos sithik ngono. Kelabakan semono akeh. Artinya apa? Ternyata uang itu jadi tidak berfungsi ketika tidak ada orang yang mau menjual. Ya cuma sayangnya uang ini kadang-kadang didol itu malah sembarang kali didol. Sampai harga diri barang didol. Nggih, ning gara-gara nggih golek duit. Padahal kok oleh duit kuwi lek gak enek wong dodol, ya ora iso tuku apa-apa. Nggih lucu ta nggih? Kenapa kok sampai terjadi hal seperti itu? Karena kita sedang lupa bahwa ada sabab yang dijadikan tumpuan selain Allah. Lupa bahwa sabab datang itu yang mendatangkan sabab itu Allah, dan sabab itu kok sampai memunculkan akibat, yang memunculkan akibat ini pun Allah juga. Karena apa? Ternyata seringkali Allah mendatangkan sabab, tapi musabab ilahnya tidak diberi. Sampai diparingi melek, ning ora diparingi weruh, niku nggih bolak-balik. Nggih ta? Sama diparingi weruh, ning ora diparingi melek iku ya iso ngipi. Nggih. Nah, dari situ berarti apa? Antara sabab itu awalnya dan akibat pungkasannya itu ternyata hanya sering gandeng, kala-kala ya dipisah. Lah sing gandeng karo sing misah niku kabeh nggih Gusti Allah. Mulane sabab ku aja dienggo tumpuan, tapi sabab itu anggaplah sebagai proses yang biasa dilakukan Allah gitu aja. Nyatane sampean iso masak kala-kala ya ora mateng. Nggih. Kadang-kadang napa? Gak usah masak barang mateng wis teko lah. Lah berkata. Nah, niku. Nek ningali niku berarti sing dienggo tumpuan apa?
Nggih panjang Allah mawon. Perkara sabab sing iki teko njur gagal, aja disusahno. Mergo ana sabab liya, beribu-ribu sabab yang mengitari kita yang kita tidak diberitahu secara menyeluruh oleh Allah. Untuk sekedar memasukkan nasi ke dalam perut, itu proses untuk masuknya nasi ke perut, niku ternyata Allah yang gawe niku bermacam-macam cara. Sing sampai uang iki kadang-kadang ora iso bedhek. Sampeyan sesuk sarapan nek iso sarapan. Niku kok sego sing sampeyan nggo sarapan iku playune kon ndi arep mlebu ning weteng sampeyan liwat ndi sampeyan ora iso bedhek. Nggih, nek setuju niku. Kadang-kadang wis sampean rancang mending-mending wis pokoke aku sesuk isuk-isuk pengen pokoke tempe penyet. Tempe dibakar ngono ae terus karo sambel terasi ditutulno karo sego anget-anget wis enake ra karo nu keri-keri ora. Isuk iku wis digugah wong. Dijak enek wong arep nyemplong omah sama jak selamatan. Ya malah dikai napa? Ndok. Ya ora sida tempe penyet. Mboten ngerti bedhek, saestu mboten ngerti bedhek. Karena memang enggak bisa dipakai tumpuan. Tidak bisa dipakai tumpuan. Saman oleh duit bayaran tiap bulan. Ini kuman sampean bedhek engko duit arep dienggo ning ndi, playune ning ndi sampean rasa bedhek. Senajan rancangan sampean wis mending. Pokoke wulan iki aku engko nampa duit tanggal 5 engko sekitare ya 900.000 umpamane ngoten. Engko sing sakmene kanggo iki sampe ora iso persis ngono iku ora iso. Lho soalé sampean mesti tukang gawakne tok dadi sabab juga sampean untuk menjadi penyampai itu semua kepada yang butuh. Delalah weteng sampean senep terus periksa dokter, oh tibake duwite arep diwene dokter. Lho ngeterno duwite kudu leren wetenge lara sik barang. Mulane pumpung urung wetenge lara duwite ndek diono niku Pak Dokter sampean pek lho ora usah lara weteng kula. Dadi lek roh ngono kira-kira ya penak. Lah tapi lek ngono lak gak kepeksa. Wong anane gelem ngeterno mergo dipeksa. Nggih ta? Mulane kadang-kadang lek enek wong kok diparingi muka sapa, roh rahasiane takdir malah bingung. Ya malah bingung. Iki to iki takdire duit iki jelas dudu duitku. Iki duitnya Pak Dokter. Tapi lek ujug suka ngono Pak Dokter ngekeki duit malah diarani ngenyek dokter wong ora lara kok ngeteri duit. Nggih ta? Tapi krungu kabar liwat muka Safayati bahwa duit iki duite dokter. Nggih ta? Duit iki duite dokter. Ngono ae duit iki duite dokter wis krana sampean muka Safa nuruti muka Safae kuwi gak nganggo syariat. Moro-moro wis pun Pak Dokter ngaman Pak. Ini duit napa? Wong doktere profesional. Lek gak nganu ya moh napa? Wah, sampean berarti ngenyek kula ya. Ngono iki kok. Malah diarani ngenyek. Padahal iki nuruti muka Safa ini wow. Mulane ben ora dadi fitnah sama diparingi lara weteng. Nah, dengan lara weteng sampean menengere dokter. Mulane sok-sok enten Bu nggih. Biasane bocah-bocah. Bocah-bocah niku lara panas ngono. Lek ora dokter sing ngikon ora waras. Nggih ta? Nek wis dokter iko urung sampai disuntik, urung sampai dikai resep lho. Agek mlebu omahe dokter tok wis adem. Umpamane niku ora kok soal doktere sing marasno utawa obate sing waras enggak. Sampeyan iki dipeksa Gusti Allah kon ngeteri duwe. Soal waras niku sakjane ora mergo dokter pancen wayahe waras. Ngono tetep wae lho penak. Asline pancen ngoten. Lah nek sadar ngoten mengki lek napa guyu mawon. Ambek gawa anake lara parah guyu lah Gusti Allah niku ya. Iso mongko aku kanggo liwat anake lara barang. Saestu niku. Dimana ngoten niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Ngertine lek pun terjadi. Itu jumlah niku enten dokter, wah mandine mboten karuan. Tegese pasine kathah sing judul lan dienggo langganan. Tapi piyambake niku dhewe lek lara, gadah lara biasaan asma. Anggere asmae kumat niku lek sing mriksa ora dokter Jakarta mboten dadi. Mengko dokter spesialis teng Jombang teng Surabaya kathah. Bu dokter kok mboten teng Surabaya mene alah umpamane ya jare meneng-meneng rada belajar tauhid ya. Umpamane aku dikon ngeterno duit ing Jakarta. Umpamane narisan nang suwe gak rono ya terus.
Kai lara, ambekan gen istirahat. Nek lara ngono kan ana alasan pasine teko ritek kula dhewe lara ngono kan wis ana alasan. Nek waras upama alasan ngono gak penak. Dan nek memahami ini sebenarnya sandaran itu tidak kepada barang, tidak kepada sesuatu selain Allah atau kepada manusia selain Allah, tapi sandaran itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Lek sakit ngoten mengke kepepet terus dengan Allah. Dan terus gambarane kaya napa? Wa yakunulan ana sapa ngabet kawula sing urip teng donya niki ana iku bimanzilatil gharid. Kaya kedudukane wong sing kelelep kerem fil bahri ing dalam lautan. Kita ini ternyata berada di dalam lautan kehidupan yang menenggelamkan kita semua. Jine wong kerem niku lak ketawian sak kecandhak, nggih ta? Sama napa iso ketawian ora sing cedhek. Ketawian sak kecandhak iso ana banyu lah. Cobi jenengan napa saged? Sampeyan pasti dipaksa tenggelam dalam kehidupan. Karena sampean di bojo, gelem gak gelem ya sampean kudu omong-omongan bergaul karo bojo, sampean kudu petong karo bojo, kan mesti cedhek. Berarti ketawian sampean dipaksa di situ, maka tenggelam di dalam kehidupan ini. Ketika tenggelam wis kayu-kayu ora enak sing dijaluk tulung kejaba Gusti. Awidoli utawa kedudukane wong sing bingung kesasar fitaihi ing dalam padang pasir alkifari kang kosong penduduke. Saman berada di tengah padang pasir upama teng mriki tengah alas lah. Ning jero alas sing gung liwang-liwung ora ana penduduk blas, saman bingung ora roh arah lor kidul. Ajeng njaluk tulung sinten? Allah. Jenengan teng donya niki sakjane teng tengah belantara. Foto iko ditakoki ya ora iso dijawab. Sakjane kula niku dos pundi to, Pak? Lah nggih duka sampean mesti jawabe ngono. Kabeh wong lak ngoten. Aku dhewe bingung lho. Jadi tibake kabeh iki ketoke kaya wong tapi pating jengglem niku tibake kaya boneka guyu. Ngono tak ditakoki. Lah gak ngono nek boneka sing nangis, nek boneka sing guyu, nek boneka sing ngecuprus ngomong ning gak juntrung ya. Akhirnya ternyata tidak bisa menyelesaikan semua. Gitu. Titik gelombang krisis ngono ketahuan semua orang jaluk tulung sing IMF sing macam-macam nek gak ngono nyalahno sapa-sapa. Hap ngomongane wong klagepan ngoten niku. Sembarang kali diomongno, sak isone diomongno, sak ketemune pikiran diomongno. Ngene kelelep awak dhewe niki kelelep. Dan mulane waqtasimu fi hablillah. Kowe cekelan, nek kelelep kuwi cekelan kabeli Gusti Allah. Tampare Gusti Allah lho cekelono sing biakoh. Obak kaya apa ae ora usah kuwatir. Tuh niku layaro. Ora bisa ningali sapa kawula. Ora bisa ningali li hiyai maring wong kang nulungi lihiyafihi ngono titik telu kaya siji. Layar ora ningali sapa si kawula lihiyafihi maring mitulungi ing kawula mau ora ningali illa maulahu kejaba ing gendharane. Menjauh jenengan upama sakniki lek sakniki dicontokne luwih gampang. Sakniki iki jaman sakniki jaman gampang. Sampeyan teng Surabaya. Bingung lho. Omahe Blitar ning Surabaya. Taman mung dikai alamat. Wane perumahan pundi ngoten. Ngono Darmo Permen. Gang sampean apa jalan ngeten A ngono kuwi. Niki sampean mengki kira-kira sing nek sampean nggawa handphone. Isih penak to nek nggawa handphone. Sing ajeng sampean bengoki jaluki tulung lagi sing kira-kira iso roh. Lah sing roh sing. Sing roh omah iya sing di omah niku. Mulane sing sampean telepon dhisik dhewe mesti sing ajeng sampean tuju. Lah sampean urip lek tujuane ning Gusti Allah,
sing sampean tilpuni bendina mesti Gusti Allah. Mergo teng donya niki ternyata membingungkan. Ngoten. Mulane untung duwe handphone sing didumne Kanjeng Nabi teng kula sampeyan. Wala yarju lan ora bisa arep-arep sapa kawula linajatihi maring slamete kawula min halakatihi saking rusake ora ngarep-ngarep ahadane wong suci siwahu sak liyane Gusti Allah. Monggo kita tutupkan itu masa sarangan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.